Saman mah tumben rene, enak perlu apa? Ngene lho Mbak Noni, ben kan aku ulang tahun toh. Cie, ulang tahun. Lah yo gimana aku merene pengen ngomongi sampeyan, sekalian tak kon ngeterne aku tuku undangan. Saman kan roh tuh Mbak Noni bakule undangan. Ya Dek Tiwuk roh aku. Tapi kira-kira saman kingko repot ora ya Mbak Noni? Oga Dek Tiwuk, ya tak terne. Tapi goncengan ya. Goncengan to Dek Tiwuk. Bagus lho Mbak Noni. Sekali-kali no mosok aku terus sing mbok kon gonceng. Alah dong tuh goncengan aku engko tak omongne Bapak. Diomongne apa lah? Rahasia. Ya wis ya. Enak apa to Dek Tiwuk? Aku tak ngeterne undangannya mau ki dhisik, mumpung liwat. Tapi tutupane omahe. Alah ra apa-apa paling bocah iki lho jek ngarit. Ya wis. Lah kowe kok sing nyatui undangan apa jek enek sing lumari? Urung Endut. Lah ngene sapa ae? Dian, Wulan, Yuni, Penyok karo Lestari, Ndut. Hah? Banyak barang yo mbok undang. Yo yo to, Ndut, apa yo penak. Iki kan sak gerombolanmu. Mosok aku ngundangmu ki di karo awakmu terus Penyok ora. Ya lek ngono ngene banyak tak terne apa piye? Oke. Ndut. Ketoke Penyok lek duwe adik wedok to. Peni to. Lah, yo kuwi, cah iki apa tau duwe hubungan karo Mukidi to, Ndut? Tau po. Iki malah wis rencana arep tukar cincin barang. Mosok? Iya. Ya wis tak undang pisan ya. Ya malah sip tau kowe ben ro dhewe. Iki undangannya terno-tenan lho ya, Ndut. Oke. Sok ben acara aku ben rame. Sip. Aja mbidek kayak banci metu. Hoi, Nyapa cak ngomong kok? mboten Mak Dik, golek penyok. Lah nyapa golek penyok iki? Arep tajak ngusungi boto. Dewe nyapa kok kepung? Apa kimula ning dalan kono? Timbang nyandung tak cilik-cilik terus tak cangking pisan. Ya. Oh, iki tunggu Mak Dik. Terus apa nek? Apa kuwi tok? Lah ngono tengene? Lah yo ki arepe ngalih. Arep golek becet malah ketuk monyet. Galino ya aneh kok. Ora duwe susuhe kaos dibentuk koyo ngene. Apa jawane ben ketok montok ngono piye?